Wih katresnanku. Gentari. Dawuh. Wis di pacar apa urung Gentari? Kula sampun. Oh wis. Pun. Rombongan apa udu? Alhamdulillah rombongan. Oh ya. Ya syukur. Nabuh apa? Le, anu nduk le. Le nduk, heeh. Samenika biasanipun nabuh sentem. Heeh, saiki sik nyelendem. Nggih. Muga-muga samawa. Amin. Apa tak ijabke saiki apa piye? Ndahne. Lagi cocok ta menika. Heeh, seneng. Heeh, ra apa aku ya cocok-cocok wae. Nah. Heeh, hanuju karo ketujuh. Lah wong padha legane to. Ha iya, heeh. Padha legane kayak karek engkol. Kok engkol pripun ta? Ya ora tegese iki ya adu katresnan, adu kekuatan katresnan ngono lho. Iya. Wah sing gede sregep meneh ya. Nano, ambek sak lagu sisan ae nginting. Nano. Wis ora menggo matur nuwun ya. Ya, monggo buka celuk Mbak Fahmi diaturke. Monggo. Memanik yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kampung Pindaratno katan malera mangalingku liya tansah eling anadya nadya rasaku tansah sumandhe rino wektu tansah ngenteni tanpa kian nyidyan tetes sing tresna dan satunggu dadi tetaline ati kang tansah anandang kasmaran
Terima kasih, matur nuwun.